Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajane betak kesek Bu. Ana wong salam kok ngemil kerupuk ae. Lha kuwi dirimu ki to sing kudung kuning. Gembong ayu-ayu kabeh wadone nggih. Masyaallah sing biru-biru iki seragame tak delok kaya anyar ya. Masya Allah, jenayah kabeh itu mesti bapaknya gemati-gemati, loman-loman. Ya tapi bapaknya kok gering-geringen. Janu-janu ibunya galak-galak ini. Nggih. Ya Allah Gusti. Ayu-ayu biru-biru kok galak-galak. Pak letak. Ono Pak letak bareng. Moga-moga dados wong wadon sing salehah kabeh amin Allahumma. Jawab salam sing kompak nggih. Apa no ya ana menungsone nggih. Masya Allah. Kula wangsuli malih. Muga-muga sing jawab salam kula diparingi sehat, waras, panjang umur. Amin Allahumma. Rizkine diparingi ingkang berkah, kathah, limpah ruah. Amin Allahumma. Diparingi napa malih? Bojo kok bojo. Ya sing ngurung di bojo dan ketemu bojone dan ketemu jodone. Amin Allahumma. Terus dan tindak ke Mekah. Amin Allahumma. Sing cik meriang-meriang ana ora sing meriang nggih? Anten. Ya mari meriange dadi sehat kabeh. Amin Allahumma. Sing gadani utang, tasik gadani utang. Rame temen. Lalen utange ngoten. Ndang lunas kabeh. Amin Allahumma. Nek bab utang serunene pol, berarti utangnya akeh-akeh wong kene ya. Tapi nyong ora percaya. Wong kene sugih-sugih. Nyatane iki tradak duit. Terus sound system duit. Jeburan. Terus panggung. Terus musik. Terus Imronah. Imronah duit dereng aku komersil, yakin aku lagi apa Gusti. Wong kene sugih-sugih kabeh. Amin Allahumma. Muga-muga sugih hatine. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para bunyai, para ustad, ustadzah ingkang kawula cadung-cadung barokah doa lan ilmu manfaatipun. Wabil ahos dumateng Kiai Mahrur ingkang kawula hormati, ingkang kawula ta'zimi. Wabil ahos dumateng Kiai Mustaqim ingkang kawula mulyakaken. Wabil ahos dumateng
Kiai Hasyim Kudori ingkang kawula takdimi, wabil akhos dumateng Ustadz Amin ingkang kawula takdimi, wabil akhos dumateng Kiai Basir ingkang kawula takdimi ugi, wabil akhos dumateng Nyai Muamanah ingkang kawula mulyakaken, wabil akhos dumateng Bapak Sutaji, Bapak Rohani ingkang dahat kehormatan, wabil akhos dumateng Bunyai Muslihatun Al-Hafidhah sakmenika Bunyai rencang kawula niki nembe kondur amargi enten tamu. Mugi-mugi Bunyai Muslihatun diparingi sehat niku nembe kecelakaan kados astane, muga-muga ndang enggal-enggal mantun amin Allahumma. Salatu wa salamu ala taha rasulillah, salatu wa salamu ala yasin habibillah. Monggo Bu, sareng-sareng Bapak. Salatu Sallu ala Nabi Muhammad. Sajake sing kanan mboten kompak, sing wingking mriku nggih. Bu, remen kalih Kanjeng Nabi, pengen angsal syafaat, ya kudune do seneng maca sholawat, sing semangat nggih. Belani maneh, tak ganti wis, kadang kono lemos, kono rak karuan sing wingking kae. Sing kudung biru kae. Belani maneh. Sholli wa sallim da niki saged iman al-ahmada, sholli wa sallim da iman al-ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Aja dimusiki mak mirengna tiang bon gembong. Bon gembong apa gembong? Gembong. Sholli mada sholli wal ali wal manusia akan dilihat 4 golongan. Yang pertama, sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Ning donyane diparingi sugih blegedu, diparingi mulya ning donyane. Omah magrong-magrong, duit akeh, bojo ayu, bojone malah lebih dari 1. Diparingi pokoknya sugih neni, pokoknya pak opo mawon iso. Mobile akeh, sawahe ombo, kebone ombo, pak opo-opo pokoknya serba bisa. Kaya ning swarga, dikeki mulya ning donya. Tapi cilaka ning akhirat. Wong sing kados napa ngoten niku, nalika ning donyane diparingi urip
mulya tapi kiyambeke lali ibadah. Diparingi urip sugih tapi lali ibadahe. Dikei jabatan ya lali ibadahe ora tau salat babar. Apa meneh kok mangkat pengajian kaya ngene babar. Salat ya ora tau babar. Sedekah ya ora tau babar. Ning masjid ya ora tau babar. Jamaah ya ora tau babar. Mauludan ya ora tau babar. Lah kuwi ning donyane sugih tapi ning akhirate sengsara dadi menungso sing cilaka naudzubillah min. Itu kata Imam Ghazali bahwa orang itu akan dilihat 4 golongan. Oh sugih ra karuan. Sing wadon yusri gelange kebek. Sing asta kanan saka kene tekan kene kebek. Ditung yo ana 50 kerincing. Entek nek mlaku ngene-ngene. Cincine entek keple, Bu. Cincine kene mubeng kebek. Sing kene kebek. Keronconge kebek. Keroncong sikil. Kalung rantai sepur ke sapa sing muni. Wis pokoke emase akeh nene. Untune emas. Cetinge emas. Bodol. Masya Allah. Jadi diparingi sugih, Pol. Tapi piyambake blas ora tau ngibadah. Piyambake blas ora tau ngibadah, piyambake ora tau jenenge salat, pokoke iki anane maksiat, senengane poya-poya naudzubillah min. Lah kuwi menungso sing ning donya dikeki mulya tapi cilaka ning akhirate sengsara naudzubillah min. Wong kene ana apa ora? Akeh. Ya apa mboten nggih Pak nggih? Alhamdulillah. Jadi diparingi sugih tapi kelalen karo sing maringi sugih. Boro-boro kok ge sangu ziarah ten Madinah, ten Mekah malah ora senane ge poya-poya. Wis anane ge seneng-seneng. Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup. Masya Allah, masuk Pak Eko, Masya Allah. Wong kene kok pinter-pinter kabeh gumun kula Pak Yai. Masya Allah suarane ya saya kabeh nggih. Fatayat muslimat sregep mauludan kabeh. Amin Allahumma. Ingkang nomor kalih ngendikanipun Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin nggih punika saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ning donyane ya Allah rekosane ora karuan ju. Pak, ning donyane diparingi urip perkoso. Gaweane nyoro. Wis kene tukang derep ana apa ora, Pak? Tukang tetek enten apa mboten, Bu? Enten nggih. Uripe diparingi nyoro wis pokoke. Kadang Pak Maem wae kangelan, kurang. Sangger kerja nggih Maem sedina wis entek. Pak ki nyangoni anak yo engel anu ora nono. Ki nyangoni anak sekolah yo nono, wis pokoke nyorone rak karuan uripe. Tapi kiyambeke senajan uripe nyoro, kiyambeke sregep ngibadah ora lali. Pokoknya ngibadahe salat 5 waktu salate niku jos. Salat 5 waktune ora tau gotang. Pokoknya tekun beribadah. Senajan kok tukang drep nek mangsane pun wayahe salat nggih salat. Tukang tetek nek mangsane salat ya salat ora tau ninggalke ngibadahe. Iku senajan ning donyane rekoso ning akhirate mulya alhamdulillah. Senajan wong kere tapi ora tau ninggalke ngibadahe.
Napa meneh nek dalu salat tahajud ya jos. Rukun karo tangga-tangga teparo. Karo bojone ya taat, gemati. Wis senajan ra duwe pokoke ikhlas. Dulu hidupku oh miskin papa. Tororeng ibuke. Bagai orang yang termiskin di dunia. Sepiring nasi, secangkir kopi, sering tak dapat aku nikmati. Bapake apal nggih Pak nggih? Iki lagu zaman kuno nggih. Kadose Imrona urung lahir Yohan kok. Tapi aku jek kelingan Yohan. Karang jiwane setting jadi nyantelan. Amin Allahumma. Dadi senajan dadi wong ra duwe tapi nyambeke sregep ibadahe. Lang ora tau maksiat. Pokoknya 5 waktune salat jos. Jadi senajan dunia rekoso neng akhirat mulya. Biar ku miskin tak pernah putus asa. Malam berdoa, siang selalu berusaha. Ayo musiknya iki lho. Ayo. Salu ala Nabi Muhammad. Masih bersama Nada dan Dakwah Imrona Zaina dan Silvana Nada Kendal. Sepiring nasi
Napa mboten Bu? Alhamdulillah. Dadi senajan wong ora duwe tapi sregep ngibadahe. Dadine mulya ning akhirate alhamdulillah. Salajeng ingkang nomor sekawan ngendikanipun Imam Ghazali nggih punika saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Ning dunyane dikai melarat, dikai ra duwe. Tapi babar blas ra tau ngibadah. Dikai urip rekoso neni. Tapi ora tau salat babar. Ning masjid ya ora tau babar. Wis pokoke wis kere wis gak tau ibadah. Wis anjlok-anjloke menungso naudzubillah min. Muga-muga awake dhewe ora golongan sing kados mekaten nggih punika saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah naudzubillah min. Ingkang nomor sekawan nggih punika cita-citane awake dhewe. Napa Bu? Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil bejo dunyane ya bejo akhirate, mulya dunyane ya mulya bahagia dunyane ya bahagia akhirate. Ning donya ya Allah Gusti diparingi berkah uripe, apa-apa cukup. Bojo ya duwe, bojo gemati, anak ya soleh. Wis Pak umroh Pak haji ya saged, Pak sedekah ya wis pokoke nyah-nyoh. Karo kancane karo tanggane ya rukun. Senajan kowe sing dadi ketua muslimat Fatayat Nyong ya wis ikhlas, ayo berjuang-juang bareng, ora perengut-perengutan. Ya bareng-bareng ngurip-ngurip agama Islam. Pokoke diparingi sugih tapi sregep ngibadahi. Kuwi cita-citane awake dhewe. Muga-muga awake dhewe nggih termasuk kula sedaya lan panjenengan sedaya diparingi sugih donya lan sugih akhirate, bejo donya lan bejo akhirate, mulya donya lan mulya akhirate. Amin Allahumma amin. Cekap semanten saking kawula mbok bilih kathah klintang-klintipun saking kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula akhiri dengan bacaan ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donga kawula suwunaken kalih Rama Yai kalih Bu Nyai boten pareng kula. Liridwan Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwal wal akhir wa radhiyallahu tabaraka wa sahabat rasul ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan bi'afina kafi masjidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li saudara Muhammad rasul ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana khata'ana kama rabbisyihara. Allahumma sallim wa sallim qulubana tadir salamin muslimin. Allahumma ij'al auladana min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa ij'al nabiyyahum bil lisani yaumiddin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa lafiyatan fi jasadina wa ijatan fi ilmina barakatan fi rizqina taubatan qoblal maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina bisaratil maut wa najatan minan nar wa la fil hisab. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.